Suciptoso to. Wis ngerti aku. Nggih. Iki Ndara Putri Bungsu Ciptoso. Kula adine. Nggih. Dia wis tepung karo aku lho ya. Ngaten nggih Ndara Ayu. Kamangga. Kantos kula manggi kaliyan panjenengan namung badhe ngaturaken sekaragemanipun Ndara Ayu Bungsu Ciptoso dawuh nalika semanten. Kuwi bener sekali. Kok gagan panjenengan to? Ini aku. Kakak Kamangga. Kakak, sekarang kita tompo ya. Nanging apa dhisik kok, Kak? Pesanipun gitu lho. Aku njaluk sekali iki pasang TV-ne lho, Kakak. Kula ingkang kedang ngagungaken ngaten siji. Pangapunten nggih Ndara Ayu. Ini coba sisih kene ya, Kakak. Amin. Sampun kepareng nyuwun pamit. Kepareng nyuwun pamit, Ndara. Mendah ngopo mau kelakon, aku itu bisa urip sandingan lawan Bungsu Ciptoso. Banyak sowan, Ndara. Kowe Bungsu Ciptoso, Bungsu. Kene, Bungsu Ciptoso cedhak kene. Ndara, aduh, waduh, Ndara. Ora apa-apa, kene. Aduh. Aku wis bisa carem asmara bareng lan Bungsu Ciptoso. Kuwi paling biasane. Sopo ki? Ya, yen ora kleru iki abdine Bungsu Ciptoso. Iki kula mban kandhet Ndara Kamandaka. Lah kok mapan ono jroning sundangku ngopo kowe iki? Lho, ngene kok wong lanang nek bar kok terus ngene. Lali. Ndara. Lho lali piye? Lho, lah sing jenengan aduh paten aku iki piye iki? Lho sing jenengan nambungi, sing jenengan cokot. Lho sing jenengan tumae wong sinten, Ndara? Lho. Dadi sing tak klono jroning sundang ki mau Nggih niku kula, Ndara. dudu Bungsu Ciptoso ning kowe. Lho meniku sadurunge kelakon iki yo kandha. Yen kula menika mban kandhet. Napa iki napa malah? Pereng, Ndara. Cilaka kula amit
amit-amit jabang bayi. Kula niki tesih prawan, Ndara. Lho kok malah jenengan ada Ndara larane ngene aku. Ben kandhet. Yo sing gedhe pangapuramu wae. Mergo kabeh ku mau ora jinaragan. Dene kabeh wis kelakon, ibaratake sego wis dadi bubur. Ora bakal bisa dadi sego meneh. Kok balik-balik enak tenan, enak. Lho. Jenengan iku kudu tanggung jawab kali kula, Ndara. Lu tanggung jawab piye? Bar jenengan kelone kok terus jenengan tunggu kon lunga enak. Tanggung jawab yo, tanggung jawab takane dhuwit. Mboten Ndara kok. Kula mboten purun. Lah iki yen ora gelem tak wane dhuwit aku kudu tanggung jawab piye? Lho, kula niki tesih prawan ting-ting, terus jenengan larang-larang jenengan keloni, jenengan paksa-paksa. Lah niki mengke kula nek metek terus kon niki. Niki pripun nek kula metan? Ngene. Aduh. Karane kowe prawan. Nggih Ndara pripun iki Ndara? Yo kok sik to. Nanti kejadian tak prawani. Kowe wis yo ngene wae. Gawe aja nganti iso dadi metu. Lah terus Ndara? Carane pripun? Carane obate. Dijamin. Ampun, niku dosa. Lho nek jenengan mboten kersa tanggung jawab. Aduh. Lambemu. Pun kadung ngeten iki tipe rusak Ndara aduh. Jen karepmu aku kudu tanggung jawab piye? Panjenengan kedah tanggung jawab nek wonten napa-napane kula, mungkin nek kula nganti kelakon meten, lah mungkin nek bayi teng jero niki takon bapake terus pripun? Nek wonten lairipun nang jabal bayi Ndara. Ngene. Aduh, loro Ndara. Loro. Lah jenengan paksa kok Ndara. Mbak Kandhet. Nggih. Kabeh wis kejadian, aku bakal tanggung jawab ning aku meling lawan kuwi. Mergo iki wadi, aja nganti kuliah, aja nganti ono wong liya sing cukup kowe karo aku. Engko sak utuhe aku bakal tanggung jawab. Kok upama kejadian kowe meteng ana lairing kunang jaban, aku gelem dadi bapakku. Saestu, jenengan kersa tanggung jawab Yo Ndara. tanggung jawab. Lah nek jenengan belanjane awas lho Ndara. Aku percaya lawan aku. Ngaten, Ndara. Aku saiki kembali wae. Ndara. Ndara, iki wae asline kula niku diutus kali Ndara Ayu. Sucap rasa. Tekamu ning dalem kepatihan iki mau ora perkara karepmu dhewe. Mboten Ndara. Iki diutus lawan bendaramu. Nggih. Apa? Niki wau kula diutus nyaturaken awala dumateng panjenengan Ndara. Layang. Nggih. Banjur layange ndi? Waduh, layang iki nang ndi? Layange bodol ndi? Kula lali Ndara. Wis. Layange mau bodol ndi? Nggih niki lho Ndara, kula lali. Gadalah. Sekedhap Ndara niki nek mboten kula delik nggih mungkin nek ical malah cilaka kula. Layang kok manggone nang kono iku ngopo? Lah nek tekno pripun niki wadi ya Ndara. Ya delok ngene iki. Aduh. Rontok Pak. Kalah. Ampun dibuak lho Ndara. Apa? Niki sekilo payu larang lho Ndara. Ayo kebalik. Saderenge kula wangsul kula njaluk sami. Jaluk sangu apa? Duit. Mboten, kula mohon nek dhuwit. Lah mau diampun kok ya. Alah, ngambunge ning peteng-petengan gede. Wis kene. Dede. Janji lho Ndara tanggung jawab lho nggih. Aduh. Janji tanggung jawab lho Ndara. Wis aku tanggung jawab. Kadung lara niki. Iya kono. Janji lho Ndara Iya. Ngerti aku iki gila aku. Ayang seket bungsu keras. Kanggo kakang Kamandaka. Tak ranti jroning papan Taman Pamargi Putri tabuh kelas kakang Kamandaka teka. Mergo aku tresna lawan kakang Kamandaka. Ya, menawa iki dalan. Aku bisa urip sandingan lawan kowe Bungsu Keras. Thank you.
Waduh. Yang kanjeng. Nggih. Ora tak utus ngaturke nawala karo Kakang Kamandaka to? Nggih. Ya terus kepiye jawabane Kakang Kamandaka ya? Nawala sampun kula aturaken. Ya. Lajeng diwaos kalian Ndara Kamandaka. Terus jawabane piye lho ya? Upama kula dados panjenengan, batal mboten sida seneng kalih Kamandaka. Lho kaya ngono piye to kok batal-batal? Nggih. Alah Ndara. Kamandaka niku jebule. Piye to yo? Jihate mboten karo-karuan Ndara. Lho, pawongan bagus e kaya Kakang Kamandaka kok jihat. Alah wong panjenengan niku dielek-elek. Lho, aku dielek-elek karo Kakang Kamandaka. Waduh. Ngendikanipun ngeten Ndara. Piye yo? Matur karo bendaranmu Putri, nek aku ora seneng karo bendaranmu Putri. Bendaranmu Putri bungsu Cipta Rasa elek, rambute kriting, lambeku judir. Waduh, cilaka yo. Mripate mondol. Aja mripatku mondol yo. Kulite ireng. Tuh, aku dina kaya ngono. Drijine sikil jebler-jebler kaya jahe. Walah. Jawabane Kakang Kamandaka ki kaya ngono yo. Nggih, Ndara. Aduh, gregeten ae kula Ndara. Kaya. Waduh. Nggih, kula niki masak gregeten tresno wis aja seneng malah jawabane Kakang Kamandaka. Kula nggih makel ora ati kula lara. Aku ya lara atiku lho ya. Kula nggih lara. Sing lara ndi? Iki lho Ndara. Ini sing kok tabuki iki lho. Kula nggih lara. Cepet kaya ngono jawabane Kakang Kamandaka. Pun batal mawon mboten usah seneng kali Kamandaka. Seneng karo sapa terus asane sing Ndara mikir lantar. Kaya ngono ya. Nggih. Ayo wis diteni mongkone yen Kakang Kamandaka iki mongko nyang Paman Pamargi Putri aku ra sudi yo. Nggih, Ndara. Ora atiku aku dina kaya ngono. Batal. Ampun ngantos kersa jenengan Ndara. Ngono ya lanang senengane rasane karo wedok. Lah wong kulit ya muluse kaya ngene dina ireng iki lho. Dina dielek-elek. Yang kandhak nggih napa Ndara? Bisik-bisik karo Kamandaka pun kula anu Ndara. Oh, ya wis kula niku melu mangkel Ndara. Aku yo mangkel, aku yo ora sudi. Wong aku dielek. Yang kandhak. Yang kandhak nggih Ndara. Jadi kowe iki nesu ta apa piye lho? Nesu kok kaya ngono, kula niku nesu. Kiras pantes kula niku nagih kalih Ndara Kamandaka. Lah nek ki apa to ya janjine kula pun ngaturaken awal kula diopahi Ndara. Diopahi apa lho ya? Diopahi. Lho. Malah kaya ngono apa kuwi? Ali-ali Ndara. Ali-ali ya wong. Ndara Putri. Apa batas kaya ngono ya aku ya ora sudi. Kalau bagus-bagus kok dhewe masane bapaknya luwih bagus. Lu wae. Nyuwun sewu ketingalipun kok kirang kasedu kula sowan wonten Taman Pamargi Putri. Jane enten napa Ndara Putri? Oh, itu takon lho ya. Masane lho. Lara atiku Kakang Kamandaka. Lho nek perkara panjenengan menika sakit penggalipun tak wonten sebabipun kok. Lho, sampeyan iki ora rumangsani to Kakang Kamandaka. Sampeyan iki lho ya wis ngino karo aku, wis nyelek-nyelek karo aku. Jare aku iki mripatku mondol, lambeku judir. Oh, kulitku jari ireng, sikilku jeber-jeber. Lho kaya ngono sampeyan Kakang. Jebul yo wong lanang kok ngono yo. Lho wong ayune kaya ngene kok dina aku iki elek lho yo. Gendol. Nyuwun sewu nggih. Ndara Ayu. Ingkang matur kados ngaten kalih panjenengan menika sinten? Nika lho Ndara, nika lho. Ingkang matur kados ngaten kalih panjenengan menika sinten? Sing kandha kaya mau Kakang Kamandaka. Biung kandhak. Ndara ketenge kula mulus. Kula aja ngoten menyang riyen Ndara. Dek kandhak. Kene. Tempat kowe dhisik Kene digenake perkarane. Jane karepmu iki piye? Apa iso-isone kowe iki gawe-gawe. Kowe matur ana ngersane bendaramu
yen aku iki ngino kawan bendaramu. Kapan aku tau ngino kawan bendaramu? Ya kowe to ya. Aturmu kaya ngono lho ya. Kapan? Niki mau ngeten lho, Ndara. Sak tenane mboten Kak Ndara mboten. Kula niku mau mapusi ning kula niku ngerti kalih panjenengan Om Ndara. Ngerti karo aku. Mboten tenanan kula niki ngetes kalih Ndara Putri. Saestu terusno kalih panjenengan aku mboten tenanan. Ana ya ngono ora usah diboten kaya ngono lho. Ngapusi kok Ndara mboten tenanan. Kowe ngapusi karo aku. Nggih. Kula mboten tenanan saestu janjine. Iya. Janjine lho. Kok janji apa lho ya karo Kakang Mandoko? Iku wae iki janji apa? Ali-ali. Joja janji wae lho ya. Iki aku no perlu kelawan bendaramu iki Bujuk Rasa. Salah. Iya nyamuk jare kamu. Kakang Mandoko lho sampeyan iki piye Kakang? Aduh Kakang. Lho sampeyan kok malah kaya ngono ning pengarepanku lho ya. Panjenengan niku aku salah tonggo kula niki mati kok. Niki mau Iki mau ngodi. Yen Bungsu Cipta Rasa kansu teges tresno tenang. nggih terus sanget kalian panjenengan. Ya janjine kon. Nggih. Kok Joja janji terus lho ya kowe iki lho. Niku mau lho Ndara bisa. Kula wonten keputusan sini Ndara. Kono. Kakang Mandoko lho. Kakang Mandoko lho sampeyan iki lho ya. Aduh. Dadak lewat-lewat iki lho ya. Sakit Ndara. Kakang. Wis ora apa-apa. Sampeyan iki lho ya. Kula mboten keputusan nggih, nang keputusan lho ya. Mentak. Kula nak mboten dicerke kula niki mboten saged ngaso Ndara. Sekejap nggih Ndara, sekejap nggih Ndara. Lho. Celok. Yang kandhe kok kurang ajar kaya ngono. Ngapunten Gus Marang ayu. Nggih. Awit sedaya menika kula mboten mentala nyawang ben kanthi ing kados ngaten. Nggih. Kula namung tetulung mboten wonten sanesipun. Lah kok janji mau janji apa Kakang? Pancen nalika semanten piyambakipun menika ngaturaken layang kalih kula. Kula janji yen pancen panjenengan menika tresna lair batin kalih kula badhe paring sesirih kaliyan dan Oh kaya ngono mung janji kuwi to Kakang Mandoko. sejatosipun menika. Kene-kene to bojo lawan aku. Kakang Mandoko. Sepisah aku mangerteni kawan sampeyan menungso kaduduk sajroning ati. Yo aku mung rasa tresna kawan sampeyan Kakang. Menapa saestu Kuwi bener. Gus Maring ayu menawi ngeten boten benten kalian ingkang kula raosaken. Nalika kula pinanggih panjenengan badhe lomban wonten ing Kali Logawa. Kula mbuktekaken saestu pasuryan panjenengan menika ayu pindhaning widodari. Kapara kadudut raos kula satemah gadah pengangen-angen. Menapa badhe saged kasembadan menawi kula menika gesangsan dengan lan panjenengan Gusti. Tresnaku kuwi kok tondo Kakang. Kula tampi. Matur nuwun Kakang. Sapa lho Kakang? Kula tak sinten wonten panjenengan. Kakang ya wis Kakang sing hati-hati lho Kakang. Kene. Jenengan Kang Mas. Yayi Cipta Rasa. Wonten menapa Kang? Ana bocah lanang lumebu ana ing Taman Sari. Sapa calanan iki, Mas? Mboten wonten sinten-sinten Kang Mas. Lho, Lho kok wae. wonten Taman Pamargi Putri menika ingkang wonten kula piyambak Kang Mas. Mboten wonten pawongan. Mergo aku mau krungu ana suarane wong lanang. Wonten Kang Mas. Ayo dijak. Ayo dijak. Tidak menapa panjenengan Kang Mas. Sampeyan ngapusi. Jebul kowe goro wong maling. Rika ora ngomongno ana maling sampeyan. Lho. Ora usah masuk. Subar maling. Dulu oke.
Ben pancen kowe kepengin nyekel lawan aku. Ayo, cekel iki. Maling julek Kamandaka. Putrane Rama Pati. Laksana to. Oh. Mergo maling kalau wae ngaku. Wis cetha. Putrane Paman Pati. Ketemu lawan. Monggo suwat barengan Kanjeng Rama. Keparmatur lepat dulur pangapunten dalam bapak. Katiwasan. Katiwasan. Wonten ing Taman Sari, wonten maling ingkang gojak Gusti Yayi Ciptarasa. Ing sajroning taman Pamarti Putri ana salah sawijining durjana kang idra resmi marang kawanitane Kanjeng Bungsu Ciptarasa. Menika leres ayo leres. Rama. Boten napa kula nyekel, maling kala wau pun ngaku sumbar piyambakipun. Lha sumbare maling. Sumbar Yo, cakaran maling julek Kamandaka, putrane Paman Pati Reksanata. Ngaten kok, Paman. Yen matur kuwi kudu nganggo waton aja bisa matur. Kula niku mireng piyambak. Maling kala wau sumbare kados ngaten. Kowe iki lak wis padha ngerti. Putra mantu lepas lho iki wis ngerti. Yen to aku iki lan duwe anak. Aku njur sewu matur lawan nyuwun sewu, Paman. Kanjeng Adipati Kandhandaka. Nyuwun sewu. Ingkang dipun sembari panjenengan apa kula? Ayo kowe. Kanjeng iki wonten Ingkang mireng niku kula, ingkang mamah nggih kula. Kakang Resnata, paring dawuh Kanjeng. Katuran lenggah panjenengan. Dawuh nggih. Bonjok juga ngakar. Nggih, Arya Taman. Sumbare maling apa bener kaya ucapmu mau? Jeblis kados ngaten kok Rama. Inggih, Kakang Resnata. Paring dawuh Kanjeng. Menawi to cetha. Bilih Kamandaka niku anak ndika. Mbok inggih ndika jujur. Duh Kanjeng. Kula menika sampun dawuh anggen kula bebrayan kaliyan Nyai Patih. Nggih. Tetela kula dereng dipun paringi mumungan teges kula niki boten gadah anak. Menawi to cukang akar Arya Taman bonjok matur nggih menawi to ingkang gonjak putra-putri dalem Bungsu Ciptarasa menika nami Kamandaka anak kula. Mbok menawi kemawon putra mantu menika salah ing pangruwa. Boten salah saestu. Putra panjenengan Pati. Saestu. Kamandaka niku sanes anakku. Dadi anak kula. Lan Kakang Rasnata mboten nggadahi putra ingkang nami Kamandaka. Tartamtu perkawis menika kula badhe selah jalan Kamandaka menika dadi anak kula. Ngaten. Ya. Bonjok. Mancining taman panginggaring putri. Kadang Bungsu Ciptarasa timbal kowe mati. Kene. Gablang cetok. Cetok sumbari Kan kula pergara. Kula ning mireng piyambak. Aja ngawur iki jenenge paturan. Boten. Iki jenenge paturan.
kaget ditimbali Rama kang supaya marah. Mesti kemawon kaget sanget salebetipun manah kula Rama. Sak sampunipun panjenengan menika nimbali dumateng kula. Estunipun kula menika nggadahi kalepatan menapa Rama? Bungsu Cipta Rasa ora duweni kaluputan marang Rama. Ning Rama mung bakal miterang kelawan Bungsu Cipta Rasa. Kaya-kaya Rama kuwi mau ida maksem cempaluk. Nggonku kepengin banget ngerti Bungsu Cipta Rasa enggal-enggal ladi marang suwijining aku. Apa pancen durung ana salah suwijining kakung kang bisa ngratoni marang atimu? Lamun wis ana ora ketang kuwi wong sudra sempali. Waton Bungsu Cipta Rasa Kresna bakal dawuhake. Namung perkawis menika Iya. Iya. Iwas keleresan sangat Rama. Iya. Ing mriki kula menika badhe matur wonten kersa panjenengan dalem. Bilih wedal sak menika kula sampun nggadahi katresnan Rama. Kowe wis duweni katresnan. Kakung sing bisa ngratoni atimu. Menika leres. Kakung sing mbok tresnani kuwi jenenge sapa? Lan anake sapa ning? Oh ngaten Iya. Rama. Katresnan kula menika mboten wonten sanes Kangmas Kamandaka. Putranipun Upateh Reksanata. Dengan goro. Cek selak. Boten tau niki boten tau. Cek selak sing Bawa. Yo, apa? Benar. Cipta Rasa Kawodal. bae ngono sepisan kas lho. Oh ngaten. Sing mbok tresnani kuwi sapa? Lan anake sapa? Ingkang kula tresnani nggih menika Kangmas Kamandaka. Putranipun Wopateh Reksanata. Malah mbok dulu. Gak ada opat. Monggo. Jenengane Kang atas atas. Wah, boten tau. Tenang. Leres Rama. Sing mbok tresnani Kamandaka putraning Waami Patih Wersanata. Leres Rama. Saestu menika. Yen pancen kaya ngono, saiki manjiwa ing taman Paninggalan Putri dandana kemas. Ngaten. Ya. Angestaken dawuh jenengan. Ya. Pripun? Diko taksih ajeng salah. Menawi aku aja bojone bangsa, bloko. Iya kan? Kakang Patih Wersanata. Menawi kados ngaten kula saged nduduk pawukon. Menawi Kakang Patih Wersanata milik palenggahan wonten praja Pasir Dhuwur. Keton. Kakang Wersanata kula paripaosaken nyurung jago wiring kuning jalunipun digresik menawi sampun lincip dikautus ngabyuk diodo nggih. Nggih, Kakang Wersanata. Menawi kenging dados ratu wonten ing Kabupaten Pasir Dhuwur sampun ginakaken cara ingkang kados ngaten. Monggo kula aturi nggih. Kula aturi manggih dados Adipati Wersanata. Pangapunten dalem Kanjeng Ora nggih, kandhane. Salugut kula kaling pinara sewu boten wonten caketan. Menawi to kula menika milik kalenggahan jumeneng dipati wonten Pasir Dhuwur. Menawi boten milik palenggahan wonten ing pasir, kenging napa dikongginaken cara ingkang kados ngaten? Pantun pangapunten Kanjeng. Tenanipun Kamandaka menika pancen anak kula. Nanging dede anak kula gambah sampun tinemu anak anak. Ngaten niku. Lah ngaji Jangan anak, boten anak, kowe ngerti dhewe. Jangan anak.
wong tinemu anak angkat. Arep anak angkat, anake dhewe sing belum tak nggih. Sampun. Perkawis menika mboten kenging dipun damel tutup timus. Senadyan to menika namung sak anak angkat. Nanging ingkang kula mentah lajeng ndika Kakang Patih Persana. Nah, Kakang kula bari dawuh. Wedal menika kula badhe namung Kakang Patih Persana to akrab palenggahan menapa abot putra. Liripun kados pundi Kanjeng? Menawi to panjenengan akrab pangkat panjenengan tetep mukti ngawibawa Mbau Denda Hanyakrawati tonjak jampar kepatihan sesarengan kali kula. Nanging menawi to panjenengan akrab putra panjenengan kedah ninggalaken dampar kepatihan saking Kabupaten Pasir Luhur. Awrat menggawe Patih Persana kedah milih salah setunggal. Nanging kangge ngatonaken dharma bukti kula nggih dumateng ngarsa dalem Kanjeng Adipati Kandhanda. Nggih. Kula milih awrat kalenggahan. Awrat palenggahan. Saestu nggih awrat palenggahan. Awrat kalenggahan kan. Dika rantos sawetawis. Sendika dawuh. Gara-gara kowe gara-gara kowe niku rantos ngono ya ngono niku rasa mati. Oh, niku wonten ing Taman Sari. Taman larangan lho, Paman. Kowe nang jagi kok aku jagi. Lah iki wonten menapa-napa. Kula ingkang sekarang. Dene aku ki pengen duwe anak yo iki kudu bisa padu panjenengan. Ingkang abdi diremanatos menapa dene kersanipun Kanjeng Adipati paring tebak dumateng ingkang abdipun Patih Persana. Kakang Persana to. Kula nyuwun pejahipun kamandaka sendika. Ngapunten Rama. Yo doan kok sedya kalian Paman Patih Persana to. Kala-kalipun macan menika mboten tega lan mentala mungsa marang gagaranipun. Kamangka Paman Patih menika jejere menungsa. Kula watosaken mbok menawi kamandaka menika mboten dipunperjai kalian Paman Patih. Saka ngaten. Yen kepareng kula badhe nglapati tindakipun Paman Patih Persana. Bagus yen kaya ngono maaf matur sakabari. Ngaten.